Itu masyhur itu keramatnya Imam Amudi. Dia termasuk ulama yang keramat lewat jalur matematika. Nah Imam Sibawai kan lebih membingungkan malaikat. Ya sama, Imam Sibawai muridnya juga tanya, wong kok amen ngomong nahwu terus itu terus piye? Masyhur, takok imar rabbuka, malaikate takok ini ku man mausul napa istifham. Wah, patekno wong malaikat kon ngaji alfiyah. Terus ditakoki, semar rabbuka, Allah iku zat sing paling a'raful ma'arif. Jadi zat yang harus diketahui itu Allah. Kok nganti ditakokno iku piye? Cerita wali wae lucu lho. Narobi adawiyah malah parah meneh. Marabbuka. Ya Allah ini habamu siapa lagi? Zat yang paling saya kenal, yang semua orang harusnya kenal. Malah ini masih tanya siapa. Malah parah meneh. Zat sejelas engkau dan engkau zat yang paling jelas. Kemudian masih ada yang tanya engkau ini siapa? Nangis den. Kecewa den. Wong Allah zat sejelas itu masih ada yang apa? Ya lucu tuh. Misalnya ini contoh gampang-gampang. Sing ngaji tafsir Jalalain ini kan mesti ngerah aku kabeh takok. Gus Bah iku sapa kan yo lucu. Lah saiki Allah ku zat paling penting ning donya lan ning akhirat. Mergo pemilik alam semesta. Terus ana sing takok Allah iku sapa? Aneh gak? Dong ya maksudnya logikane. Nangis robe. Ya Allah zat sejelas engkau kemudian masih ada yang tanya. Iku cerita wali maksudnya kan ora wali ora pati paham. Dadi ya nah, apa meneh nak sing ngritu, wah cerita itu enggak benar. Kuwi ora dadi wali sik lagi protes. Engko methuki aku. Kok protes sik. Enggak mungkin. Alam iki wae pangeran rawekmu. Kok kowe darani ra mungkin berarti ngilani kekuasaane bocah kok ora dong. Dong paham ya? Kowe milih dadi wali apa dadi wong biasa ngadepi pertanyaan marbuka ya. Apa milih latihan wae mau 5 wae. Marbuka Allah, maman nabiyuka Muhammad. Terus pertanyaan ketiga apa? Apa Mas? Ini pinter ya Bang. Piro? Ini mudin ya. Pertanyaan ketiga apa? Marabuka. Mana nabiuka? Imamu kasih apa kiblatu kasih? Mas. Apa wala-wale oleh ning pertanyaan iki lho. Apa kan umumin kene? Marabuka. Nabi kitab ya. Kitab Abuka. Lho iya bapak penting lho. Cuma untungnya ra kanggo bapakmu ya. Kan kon jawab Nabi Ibrahim. Niku keren. Mulane kena ra Gus ning donya sampeyan ning mungkar nangkir aman. Ora sak dhuwure Gus. Man abuka Ibrahim. Terus apa nih, Mas? Kiblat ya. Bocah kok ora hafal wah, bahaya ya. Dianjuti lho gak malaikat sampeyan. Apa? Nomor piro? Mosok ana dinu kowe? Oh, no. Urutane marbuka. Sudah meyakinkan. Kulo niku mboten guyon, njen kulo niati, guys. Memang pertanyaan malaikat itu wajib terjadi, tapi tetap wae kowe kudu yakin bahwa wali-wali itu diperlakukan khusus karena Allah ngendikan ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun lahumul busyra alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Sehingga wali itu tidak punya ketakutan baik di dunia maupun di akhirat. Kalau gambaran mungkar nakir seperti itu berarti wali itu punya ketakutan. Maka cerita mungkar nakir seperti itu menghadapi yang umumnya orang mukmin. Ya kan ora kebayang, mosok Kanjeng Nabi takoki waman nabiuka. Iku aneh-aneh wae. Ya tentu kan proporsional, tentu Nabi Muhammad enggak ngalami itu, para sahabat, para wali yang enggak alami. Kalaupun ada ya prosedur. Masyhur itu. Ya jadi ngaji itu harus khatam. Tapi yang saya mengenang adalah hadisnya Nabi tadi. Saya itu rindu sama ikhwani. Ketika sahabat bilang, bukankah kita ikhwanaka ya Rasulullah? Alasna ikhwanaka. Yang disebut Nabi adalah tuba liman amanabi walam yaroni. Bejo banget wong sing iman be aku padahal tidak melihat aku. Ternyata Allah juga gitu. Allah membanggakan umatnya Muhammad, umatnya kekasihnya Muhammad yang tidak melihat Allah langsung tapi iman kepada caranya apa ya tadi dengan sekian perangkat ilmu. Nisbatus nain wassalasah wal arba ila al-malihanatalah tetap nisbatnya pada satu. As-satu wal al-aslu. Berarti Allah al-wahidul qahar.
Ya semuanya lah terserah. Penting mengarah pada zat sing satu. Gini ku wajibil. Artinya apa? Kalau ada teori kok Tuhan 3 atau 4 atau apa, itu aneh. Tetap nanti kalau Tuhan 2, 3, hadasani, yang kedua ini nisbatnya ke satu apa? Tetap ujung-ujungnya kembali ke satu. Al aslu tetap satu. Lah satu itu ada yang mengistilahkan nuqtatil wujud, titik wujud. Lah iku sing diimplementasikan di titiknya ba. Mulane iku ketok nak Quran niku minallah. Tekan bismillah kok ora dimulai huruf ain tasin tapi dimulai ba. Paham ya, terus kabeh ku ngetokno mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ngaji ben roh. Bismillah dimulai dari ba. Ba itu nuqtatil wujud, titik wujud. Berarti bi kana makana wa bi yakunu mayakun. Mun kula terusno. Dadi wong kudu yakin subhanah wa wahul wahidul qahhar. Wis wae latihan. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum. In takfuru lamun dadi kafir sira kabeh utawa melakukan kekafiran sira kabeh. Kowe nak kafir ra usah kumo luhur terus Allah rugi ya ora fa inna Allaha. Mongko sak temene wa taala ghaniyun dat sing semuge angkum sangi sira kabeh. Wala yardolan orang ngersano sapa wali ibadi maring pira-pira kawulane Allah orang ngersano ora rido al kufra ing kekafiran. Wa in arada senajan to ngersano sapa wa ing al kufra min ba'dim sange sebagiane ibad. Wa in taskuru lamun nyukuri sira kabeh ki nyukuri Allah ing Allah. Ciri utama syukur fatu minu mongko iman sira kabeh. Yardoh mongko ridho sapa Allah ing syukur utawa hu ing iman. Bisukunil hak lan sukune hak yardoh wa dhamiha lan dhamai hak ma isbain sertane isba berarti normal wa in taskuru yardohu lakum wa dunihi lan tanpa isba kados kira kita napa wa in taskuru yardohu lakum. Jadi di qiraannya asim mat silah yang aneh itu kan hanya dua. Nggih yardohu lakum kalian apa wa yakhlud fihi muhana. Nggih di qiraannya asim mat silah mat dari domir yang aneh berapa? Dua. Gini ku tenggene surat Furqan nggih. Mestinya normalnya kan fihi itu pendek, tapi di surat Furqan apa? Wa yakhlud fihi muhana hanya dibaca apa? Panjang. Terus sama yardohu normalnya setelah fathah kan hu-nya panjang, tapi dibaca apa? Wa in taskuru yardohu lakum. Napa? Yardohu lakum dibaca apa? Pendek. Lakum maring sira kabeh. Wala tazirun ora iso nanggung apa nafsu nawawan wasiratun kang dosa wisra ukhra ing nasibe dosane awawan sing liya wisra nafsin ukhra ela tahmilu tegese ora nanggung apa nafsun hu ing wisra sumaira rabbikum mongko nuli maring pangeran sira kabeh marji kuwi bali sira kabeh fayu nabi mongko nyritano sapa wa kum sira kabeh malkan perkara kuntung kang ana sira kabeh tak malu nang nglakoni sira kabeh. Mane kula nu cita-citane nak teng swarga lah ben ngaji aku bayangno niku amen amper widadari terus koyo canom ae dadi nak kowe kepen widadari lah ngono bojonya bojomu wis elek sak karep-karepmu wis wae elek cerewet terus pancen kowe wajib mlebu swarga mergo ben terobati yo wis melarat bojone elek cerewet terus nek mlebu swarga terus piye terus penderitaan ini akhirnya kapan kowe kudu mlebu swarga wis ya cuma swargane gelem ta ora kok dirayu dadi pokoke walhasil iku kudu mlebu swarga. Jadi keramate wali-wali niku ada wali ku seneng salat. Saking senenge salat iku bareng ditawani pangeran mlebu swarga takoni sitok. Ya Allah di surga itu ada salat ndak? Kalau ndak ada saya ndak usah masuk surga. Nak kowe kan gak suwet mlebu swarga mergo ora wajib salat. Dadi kowe jan buling tenan. Dadi kawule apa buling. Dadi kowe nganggep ku salat ku problem. Wayahe turu tangi salat, panas-panas zuhur. Dadi kowe senenge swarga iku ape kelon ambek ora usah salat. Dadi kowe mlebu swarga iku pantese ora mlebu. Mergo ibadah iku mbok anggap problem. Dadi gamane pangeran ku cara protes ning kowe. Lah kowe iku pangerane iku aku. Kok nyembah aku mbok anggap problem. Dadi pantese kowe ora mlebu swarga dari sisi ini ku. Mergo kepengin mlebu swarga nang apa? Nang kelon nang ora. Kepengin kan ora usah salat, ora usah poso, ora usah kerja. Dadi utekem iku elek banget. Maksudnya iki ora ngritik ya, vulgar ae biasa wae. Nak wali iku ora dadi bayangno. Gusti, mosok teng swarga terus sampean mbek bidadari terus kelon sik.
Enake teng pundi niku makhluk. Angsal salat Gusti. Dadi takokane angsal salat. Ora mboten enten salat. Kula bayangno swarga terus gak ngaji tauhid itu rasane piye maksudnya nak sampean wis ora ngarah ngaji aku nek wis aku wis kono nang ABB Widadari sing kritik ora roh wis pokoke sing ayu lah wis mergo beda pikirane wali mek ra wali ku beda ya kowe ora usah takok pikirane piye engko nak wali ro dhewe wis ora usah takok saya tuh punya sekian contoh wali saya punya kitab banyak tentang wali memang untuk jadi wali itu harus belajar juga kitab-kitab wali. Sok menjadi wali maca kopendo kan ya lucu. Aduh. Itu ada wali itu mau mati itu nangis. Ditanya sama kalau wali itu kan ngalami satu kasaf. Kenapa kamu nangis? Ya Allah kalau setelah mati itu saya di kuburan. Lalu gimana saya sholat? Saya minta satu hal. Saya diberi hak sholat ketika di kuburan. Itu diantara wali yang bisa sholat di kuburan itu ada banyak. Diantaranya itu. Setelah meninggal banyak orang yang menyaksikan dia sholat di kuburan dan itu diantaranya ashabu Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam karena dia ini nangis ya Allah kiamat ijek suwi terus ini kuburan ini wopo wae maksudnya itu kan jarine nak wong soleh-soleh kan kon turu terus dia ini kan wali mosok turu ngenteni kiamat ngok ngelilir rong kiamat ngelilir nah urung apa meneh nak ngelilir anak putune utange akeh kan sumpek apa meneh anak putune rebutan apa warisan. Ngono ku nak alpat gak apa-apa, mok sawah sithik. Gak sumbut blas apa? Nah, rebutan Mercy alpat isek keren apa? Sawah sak petak direbutno. Wis ngono demi bojone. Bojone elek pisan. Demi bojo elek kok tukaran mbek dulur piye? Nak bojone wahyu artis rada pantes tukaran mbek dulur. Sumbut bojone elek demi bojone tukaran mbek dulur. Demi warisan sing saedeng saksen wis kliru kabeh. Nabi Musa, makanya kula niku percaya tenan. Kula percaya sak percayane nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jan nabi tenan. Lho kowe ya iman, cuma caramu iman mbek aku yo beda. Kelase yo beda. Ya pantes beda guru mbek murid kok padha piye. Maksudnya iku ora urusan sombong, pancen pantese beda. Mosok guru mbek murid bate padha. Bangane guru TK kok. Aku kadang-kadang mikir, kena apa Kanjeng Nabi badhe Mi'raj iku kenangane mbek para nabi kok salat. Dadi ning Masjid Aqsa ya salat. Wa taqaddam tali sholati ya Nabi salat. Terus kemudian Nabi diminta jadi imam. Hubungannya salat. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, wa ra'aitu Musa qa'iman yusolli tahtal kasibil ahmar. Saya melihat Musa ketika aku Mi'raj, dia salat di kuburannya. Kuburannya itu ada gundukan merah, tahtal kasibil ahmar. Walau kuntu hunalika la uritukum kata Nabi. Kalau saya di kawasan itu pasti kamu tak tunjukkan kuburannya Musa. Itu wa ra'aituhu qa'iman yusolli. Aku anggar ketemu Musa tak parani ya pas salat. Nabi Ibrahim ya pas salat. Jadi mereka itu bayangkan ngenteni kiamat terus. Ora gawe grup Mus, yakin ora. Mas ora. Ora ono wali kok gawe grup. Opo iku? Tapi ora dosa, ora maksudnya ya. Wah, pusing ngadepno jamaahku yo ribet e. Ya tapi pancen pantese aku yo ora ben ono bedane mek canom. Lho kula bayangno nek mati ku ora iso bayangno, misale ning kuburan terserah apa-apa. Terus wae turu ngetangi jebule urung kiamat tangine. Apa meneh nak entuk kabar nak anak putune utange akeh malah pusing meneh wis putu anak putu tukaran rebutan warisan demi bojo bojone lha meneh elek kode banter deh. Aku tiga ada ibu-ibu sing elek. Gus wong lanang lho adek ngenyak bojo elek. Apa dekne ganteng? Ternyata ya enggak terima juga, ternyata ada perlawanan apa? Ya bagus lah menurut saya supaya imbang apa? Lho aku nek ana wong wedok ora seneng sing lanang ku seneng, tak dukung. Mergo sing lanang ya hakikate ora pati seneng. Dadi bentuk apa perlah? Kok enak dekne ra pati seneng tapi sing wedok seneng mati. Matian itu enggak bagus, itu enggak seimbang gitu. Sing lanang kan ngeluh bojo kok elek ngene yo. Lah sing wedok tak dongakno ya punya perasaan yang sama supaya imbang. Ben muadalah ben apa? Seimbang.
Kulo sering dijak ngrasani ibu-ibu. Gus, bojo kula kuwandani wong lanang gak kodak ngene-ngene. Sing lanang medal bareng ngrasani ngono ning ngarepku. Karena jenis tokoh kan biasa nggo laporan-laporan ngono. Mau tak dukung mesti sing wedok. Nggih Bu, jenengan harus berani. Kurang ajar wong lanang ngono. Supaya ada perlawanan. Kalau enggak kan enak wis sing lanang ndaren bojo kula Gus wis elek cerewet, sing wedok tak warai. Nganggur turu-turu. Supaya imbang. Supaya wajazau sayiatum misluha. Kalau ada keburukan harus dilawan lah supaya seimbang. Aku itu tambah tua, tambah iman nak Nabi Muhammad SAW jadi Nabi tenan. Loh gak mungkin loh. Nabi tentu gak punya trik, gak niat dikhilah. Di mana-mana Nabi itu ummi, mesti lugu. Tapi Nabi ngendikan, aku mi'raj, iku ketemu marang Nabi salat. Ning dhuwur kenanganku yo. Sakwise aku wusul, maksudnya ngerti tenan nak pangeran iku Allah. Yo ngerti tenan hiburan terbaik hambanya adalah salat aku roh. Saiki sampean bayangno. Widadari iku piye kaya apa ayune iku makhluk sing diciptakno. Kaya apa enake kelon iku kebutuhan nafsu. Piye-piye kelon iku kebutuhan nafsu. Masalahe kita iku duwe rohani, ora nafsu. Rohani kita iku mau ta'aluke mbek Allah Subhanahu. Dadi gak iso bayangno ning swarga terus kelon terus. Nak kowe iso bayangno, aku ra iso, yakin ra iso. Lho nak kowe wis ngono-ngono lah, makomo wis ngono. Wis tok kono tok wis. Engko tak golekno kamar mojok ning swarga. Sentak-entakno olehmu kelon wis makomo wis tok kono. Wis kira usah protes. Nah aku ra iso bayangno, yakin ra iso. Sampai jare Muhammad bin Idris Imam Syafi'i. Ya Muhammad bin Idris. Umpama ning swarga iku aku ora iso ndelok pangeran, atok ora mlebu swarga. Terus e opo ae ning swarga. Dadi laulam yu'min Muhammad bin Idris bi ru'yatillah aku ora usah mlebu swarga. Opo ae ning swarga. Karena rohaninya pasti berontak. Lu ngaku mlebu swarga ya mergo nyembah Allah. Ya ngerti swarga wae Allah ora ketemu sing duwe. Gamane ngono. Kamen ketemu ojo itu kan widadari ya pas-pase widadari lah kok kasaran. Nak kowe kan gak tau bang ngono. Suwono langsung golek kamar. Nah aku iku redok kok iso. Rohani kita di mana wong? Lah ya mlebu swarga ora ana sing duwe. Sing duwe sapa? Terus kowe ora kepengin ketemu sing duwe. Kok widadari sing ayu-ayu terus mau trauma bojo elek terus dendammu kan wis suwi. Mulane gak kebayang. Mulane wong saleh-saleh iku bayangane swarga piye? Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Tapi nek kowe ya swakurun ain, ka amsalil luluil, maknane pokoke sing bangsa inna ansa'nahunna insa'a faja'alnahunna abkar. Bar dikumpuli dadi perawan meneh. Nek mulang wis ngono wae. Nganti kiyaine mbek ngiler mergo bayangno. Sing ngiler-ngiler ku perlu dicurigai iku bojone elek tapi kok nganti ngono. Bayangno wong ayu kok nganti ngono iku bojone elek tapi. Lah bojone ayu nerangno tenang wae maksude kok aman apa? Aman. Iki ra nyindir tenan niku. Biasa wae. Dadi ketara nek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam njen nabi tenan. Kaya apa nabi cerita sejarah Mi'raj. Ketemu malaikat ning Masjid Aqsa ngene apa? Salat. Ketemu sapa ae salat. Wa ra'aitu Musa qa'iman yusolli tahtal kasibil ahmar. Kasib itu gundukan, ahmar itu kemerah-merahan. Dan sampean kalau ke Yerusalem itu di antara tempat yang dianggap makamnya Musa adalah ada gundukan merah. Itu ya sholat. Jadi kemana ngenteni Nabi ya sholat. Sehingga karena Nabi itu sering cerita sholat sampai sahabat ya Allah saya minta satu hal. Setelah saya mati nunggu kiamat itu saya beri hak sholat. Sehingga masyhur ada sahabat lain yang main ke situ dianggap ana wong urip mergo dekne iku kudanan terus ke situ dianggap ana kancane jebule wong wis kapundhut ya salat ning kuburan sopan ana kancane jebule wong wis mati kowe mlayu jadi terus ada era tabiin yang gitu kok iman yusolli ya, semoga sampai akhir zaman ada orang-orang punya karena piye-piye fakta kita itu tidak hanya syahwaniyah unsur syahwat. Fakta kita ini punya rohaniyah. Dan rohani kita pasti berontak kalau tidak ketemu Allah Subhanahu wa taala. Makanya disebut fa amma in kana minal muqarrabin farauhu wa rayhan. Itu enggak ada gambarannya. Orang yang terlalu dekat sama Allah itu surganya farauhu wa rayhan. Semua alamnya itu berbau roh. Lah nek sing koyo kowe kan ashabil yamin. Umpama kowe mlebu swarga iku makome ashabil
Kowe iku semoga mangan wa faqihatin katsirah la maqtu'ati bar mangan apel, mangan duren, semua mangan opo ya dipangan. Wes pokoke mangan klon wis ngono. Sas. Sembah wes. Iku sampeyan tak dua kok pucuk. Tapi ya apik tetep swarga napa? Tapi swargane orang-orang spesial itu mala ena roat wala uduna samiat wala khatara ala qalbi bashar. Ono kiai semaca mala enun roat wala udunun samiat itu sama ya karena la itu bisa la kalau diulang-ulang itu bisa ngamal, bisa ilgha. Jadi kulon bayangno wis tak warai sampean. Kerinduan kita terhadap Allah itu luar biasa karena kita punya ruh. Kalau kita ketemu orang di rumahnya ingin ketemu yang punya, tentu kita di surga ingin ketemu yang punya. Makanya Allah menjanjikan surga itu luar biasa. Wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Karena logikanya mosok sing duwe swarga aku ora ketemu. Itu kerinduan al-muqarrabin. Makanya dungane Nabi ku melihat Allah bukrotau wa asila. Para wali semuanya gitu. Lah kowe ra wali, lah ora tau ndonga ngono. Dungane ya Allah supaya bojo sing elek gentosi teng. Gentosi teng napa? Swarga. Maksud iku digenti apa dipermak ra roh iku. Nek digenti berarti bojomu mlebu neraka terus digenti. Nek bojomu mlebu swarga dipermak ra roh iku. Ya notone rada angel nek sangka elek kuwi. Tapi pangeran kun fayakun ya tetep gampang, tapi asline ya rada ribet kan. Kan ngering konstruksine kan terlalu 100%. Nah, asline ayu kan mau moles tok. Ini nak sing welek kan asline ya rada repot tapi Allah ala kulli syai'in qadir ya. Jadi kalau suwun nggih tak latih. Nah itu harus dilatih ya. Kita tetap punya alam roh. Ya bukti gampang gini. Saenak-enake jima misalnya atau saenak-enake di dhuwit. Apa pernah menandingi misalnya enake anak iku lara terus mari? Makanya ada ulama ditanyakan, nikmat itu apa? Nikmatnya punya anak itu apa? Jawab ulama itu lucu. Melihat dia sakit, kemudian dia sembuh. Melihat dia hilang, misalnya terus pulang. Artinya ulama itu mau ngomong, ada nikmat yang mengalahkan jima, mengalahkan hubungan intim. Kayak apa senangnya kamu, misalnya punya ibu sakit, terus sembuh. Punya anak sakit. Artinya ada nikmat rohani yang mengalahkan nikmatul jima. Misalnya. Tapi kita ini terlalu bodoh, pemuja jima. Omongnya sing bojone elek kan bayangno iku widadari terus. Kok semua angkel jenenge ning donya iku dendam. Artinya gini. Andekan ya tentu kita ndak ingin ngalami. Andekan kayak dia anak hilang utawa dia anak loro sing kritis terus sembuh. Nikmat itu, nikmat kesenangan kamu melihat anak sembuh dengan nikmatul wiqa atau jima itu nikmat mana kira-kira? Nikmat melihat anak sembuh dari koma misalnya. Nah, artinya apa? Ada nikmat yang sebetulnya ada urusan dengan biologis atau syahwat. Nah, kadang-kadang kalau kita tidak punya analogi gini, mosok lah nikmat ning swarga, salat itu sak dhuwure nikmate jima. Kowe kan ra iso bayangno, kena utek kemis. Ngeres ngono maksudnya apa ngomong ngono kok angel temen nerangno kowe. Aku kuwatir kowe ora paham, mergo ya ketoke ora paham maksudnya kowe ning ati mosok Gus nikmate salat ngalahno ngeloni. Aku roh tekemu makome cek ngono. Dong ya. Suudon sing terbukti ya maksudnya. Lagi aku pengen kowe paham apa? Bagi wong-wong sing wis ning alam rohani salat itu di atas. Sampeyan tak critani ya gak mungkin mbok tiru wong Kanjeng Nabi. Sayyidah Aisyah ayu-ayu garwane Nabi. Ku Nabi nek kepengin tahajud, iku yo ning kamare Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah tiru ning ngarepe. Ayu nom. Kowe ora ngaras do tahajud yakin. Nabi tetap dengan santainya tetap tahajud, tetap nangis. Sampai kenangannya Sayyidah Aisyah, nak Nabi ngadeg sikilku tak jelajurno, nak Nabi pe sujud tak ingkertno. Dadi Nabi nek seleng pangeran niku ning ngarepe Sayyidah Aisyah tetap salat. Kowe bojo elek ora kok bertahajud. Kok iso? Lah kok iso. Wis mergo iso wali wis keteke wis. Ayo ngaku ae. Apa meneh nak mumpung gelem malah ada ora tahajud. Tapi yes ngono iku apik wae. Tetep kanggo kowe wis apik wae, makome wis ngono.
Cuma aku kepengen nerangno kowe, kuwatirku kene ati protes mosok lah. Ning swarga jek kepengen salat koyo ora ono widadari ae. Utekmu niku mareni iku kowe ngono maksude iku ora kowe ora usah bayangno wali ku koyo kowe. Mau butuhku kowe memahami, ora kudu nglakoni. Barang mokal kok dibakas, paham nggih. Tapi kula piyambak nu setuju mek wali-wali sing ngene iku. Kula bayangno lah rohani saya akan tersiksa ketika orang ketemu Allah. Karena kita ada hanya punya syahwat tapi punya wis gamane ini. Ki di bojo ayu kepengin kelon. Terus pas iku ana kabar anakmu lara. Tetap kami itu berontak, tetap ingin memastikan dapat kamar yang baik, dapat pelayanan kesehatan yang tentu nikmatnya jima ini sudah terkurangi, bahkan bisa saja di-cancel. Artinya ada sekian contoh di mana alam rohani itu mengalahkan alam jusmani. Sama kerinduan kita pada Allah itu memaksa kita anak orang melihat Allah di surga itu tersiksa. Widadari engko sik sementing sowan pengiran. Nah kowe ngene kok ijek potongane ra paham, wis terlalu lah. Wis tak gekno analogiku kias. Wis saiki dong ya. Dong. Berarti sholat sik apa kelon sik? Ayo jawab, sholat sik apa? Oh, milih di sholat sik apa? Soalnya melani swarga pangeran gambar berulang-ulang. Ana swarga kelas umum, iku fi sidrim makhdud wa talhim mandud wa dilim mamdud wa ma'i maskub wa faqiyatin katsirah la maqtu'ati wa la mamnu'a furushim. Wah, nah tapi ana swarga sing muk gambarane Allah muk faraihum, alamnya semuanya. Nah, ada swarga sing digambar Allah meneh da'wahum fiya subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Jadi di surga pun nyamannya ya kalau baca tasbih, baca tahmid. Nak kowe kan mosok ning swarga cek wiridan. Ya aku istighosa sak jam gringgingen. Tekan apik istirahat ning swarga kok jek ana acara apa? Dadi kowe ku jek ra siap maksudnya. Allah Karim, muga-muga disepuro. Ora disepuro ya wis kelakuan ngene. Tapi tak dongane disepuro wis muga-muga disepuro. Sentekno oleh amin pokoke tak dongane. Kelakuan kok ngono iku piye? Ya tapi ki ilmu ya kowe cocok ra cocok kudu mbok tampa. Aja kok pepeke ra ngalami terus ingkar, itu tidak boleh. Ilmu harus kita terima meskipun makom kita tidak di situ. Tapi kita punya contoh betapa alam rohani itu penting. Itu tadi ada ulama ditanya nikmatnya punya anak gimana. Jadi nikmat tertinggi misalnya anakku loro terus sembuh. Kayak apa misalnya anak kamu kritis kemudian sembuh. Itu ngalahkan nikmat punya alpat, punya istri cantik, punya apa saja. Artinya apa? Kita punya kebutuhan rohani yang terpuaskan. Sama, kita ini rindu sama Allah, zat yang menggaji kita, ngasih uang kita, ngasih rezeki, ngasih oksigen, yang memfasilitasi bumi air, kemudian kita tidak pernah ketemu. Di surga adalah tempat terbaik, untuk zat terbaik, terus diberi hak melihat. Makanya ketika Allah ngendikan di surga itu, kamu bisa melihat Allah. Itu nikmat yang enggak terkirakan. Makanya semua ulama donga wan nazar ila wajhikal karim, dan semoga aku mendapat hak melihat wajahmu ya Allah. Nah tapi kue kan alami syahwaniyah, alam ahwan syahwat, trauma bojo rapati ayu terus akhir mangkel dendam maksudnya. Bojo elek melarat tagihan akeh. Kowe iki ambisine ning swarga iku mau dendam maksudnya ben berakhir apa? Jebule sing ngutangi kowe ketemu ning swarga. Wageh meneh malah. Ses. Kok ora ketemu sing apa? Ketemu debt kolektor. Debt kolektor ya piye kudu hisab sik lho ngawur iku. Debt kolektor e dihisab sing utang ra bayar ya. Bisa. Jadi kok tertahan ning masar iku. Aku liwat ya tak liwati wae. Moko nyafaati piye wong utangmu dhewe kok wong elok. Tak liwati ya wis. Wis mbah kono. Wis kala terusna. Inna usadana wa ta'ala wa alimun dat sing pirsa bidati sudur kelan apa sing ana ning ati bima fil qulub. Wa idza masalan nalikane mekenani al insana ing manusa apa ail kafir tegese wong sing mentale kafir apa durun bahaya.
Tentu orang mukmin tidak akan berperilaku seperti ini. Daa mengko ndonga sapa insan robbahum ing pangeran insan. Niki Imam Suyuti nafsiri insan ayil kafir. Manane tadorra tegese tadorruk sapa wong, DPDP sapa wong muniban hale wong sing bali, rojian tegese bali ilahi maring Allah. Dadi nek pas ana madharat, ana masalah oleh DPDP ning pangeran tenanan, tapi summa idza khawalahu. Kemudian nalikane napa ngrubah sapa Allah, manane membalikkan keadaan sapa Allah lahu maring matan ing nikmat.